tak tunggu seliramu Bio. Ya ampun. Suarane kepenak. Aku nganti ngantuk. Aku ngantuk iki mau tibake ya kok enek goro-goro. Napa gara-garane niku? Ya gara-garane Gunung Semeru erupsi. Erupsi. Ya saya panas sampai make up kula longsor sampean. Ya wis dibajutke Bang Ayu. Tak pilih bareng-bareng aku moh aku. Pokoknya tak baleni sampai bareng ya pokoknya. Aku pokok wis cepak mik. Pak Glow kaget aku. Ya Rabbi. Ya. Yang ini kalau panjak luar biasa. Biasa di luar. Jadi arti tekannya rang truk loh meres susu raiso ya. Demo sasa. Pancen kuliner ini kampung susu ya ngono kuwi. Sesuk kersanipun anu napa ngingu sapi perah malih panjenengane. Biasanya sing diperes ngeten iki senes susu sapi. Napa terusan? Kambing. Wah, susu tawan. Gede-gede ngoten ora ngatasi bener. Wah, Tapi anu Mbak Rumiyin wonten dalemipun Bapak Muyadi Bu Endi nggih. Nggih. Kula pertama nyuwun tembang meres susu. Meres susu. Anak suara selenting jalukane rena-rena jorok. Jorok. Lah, akhirnya dia kula tembang niki padha demen. Demen. Susu sapi jare. Sapi ya. Iya. Gede cilik tua nom niku senengane ning susu. aku ora iso, ndak iso ngomong aku isan Reri. Der pokoknya. Aku ngenteni tekamu.
Mbak. Nggih, Niki sing kula kuwatere sitok. Napa? Tukang nyoteng. Tukang nyoteng tugas pundi? Tak samari mak siut. Mak siut niku. Rusak kuwi kok. Rusak. Heeh. Lah wonten pawange teng mriki mosok nggih purun rusak. Mak siut. Mak Rusak kuwi kok. Heeh. Ya omong. Iya. Monggo lajengaken. Nggih. Mak siut. Kledang kae teko ranyot Kula tak joget Mas ya. Sing penting sopan pareng ya, pareng. Iki monggo Mbak Glowo. Langga banget tani pamundhut saking warga Kediri. Katur jumateng Bapak Sumarji sakeluarga dalesen para tamu ingkang masih sesarengan kan Abirama Campur Sari. Ha oh ha oh ha oh ha ha oh ha oh ha oh ha. Ayo. Tekane rong truk lho sesuk. Tak jaluk janji Mbak Reri rusak lho iki enggak. Rusak. Oh ngono dawuh ning ngono Mbak Glowo. Mbak Reri, Mbak Reri. Ora mung sing ning ngisor sing ning ngarep caket karo panggung tok ora. Tibae ning ngarepe gapura kono ya ono lho sing iki jogete luar biasa. Menawi piantun kakung menika sing luar biasa Mbak Glowo. Sing putri yo pagem Mbak Sedar. Ya Allah. Ora nek wong loro kuwi gesikan geger. Heeh, yes sejune meng loro. Nggih, sejune mek loro lho. Enek telu ngono lho kuwi wis. Heeh, kaya Gunung Semeru erupsi kuwi mau. Heeh. Nggih, Mbak Reri monggo dipun lajengaken. Kledang kae teko.